sing mesti darpe Pangeran Kayun. Pangeran Darpo utawa garwa ampean. Pangeran Kayun utawa garwa Prameswari sing mesti ngluhuhi ana ing Singosari. Perkara kuwi kowe ora usah melu-melu. Kuwi ngono pekarane Pangeran Darpo Kusuma kelawan pun kadang Pangeran Kayun. Butuhmu kuwi nyambut gawe. Ora kaya ngono Kang Mas. Aku yo duwe paugeran dhewe. Ketok to, yen Pangeran Darpo iku wong angah-angah serakah. Dene kene kopo? Pangeran Kayun arep nglungguhi ana ing Tumapel ora dililahi. Apa iku wong sing bener? Apa iku sampe boboti? Mangmula aku rek wis kandha. Kowe lan antarane aku Singosari antarane Tumapel. Kuwi ngono awak dhewe iki mung sak andhahan. Aja melu cantut tali wanda. Pekarane wong-wong begede-begede ana ing Singosari ka. Kaisa kaya ngono, Kang Mas. Aku tetep ngukuhi. Nek kowe kukuh, mongko uncapmu saka ing pendopo Singosari mung sawiji. Saya meneh tak elingake. Di piye jugarku saka pendopo. Kuwi ora mung kawijinan. Aku go ngirit sekathahing para prajurit saha sentara. Lho, aja anggap tekane kene aku ijen. Aku go nggawa wadyabala. Enteni kene Kang Mas, tau bange wadyabala. Oi! Wadyabala ku sing sesitan. Dina iki aku njaluk tekamu kabeh. Bagi para pengunjung yang telah meregistrasi, dipersilakan. Ini Kang Mas. Memasuki ruangan berikutnya.
Cepet nih bayar takut semua. Pisan kowe ora kena gak ayo tak iyo. Iki teges kowe bakal nantang Bratan Pamrisa. Hei keparat Murantaka. Ayo maju. Aja wong aku. Ayo, melu aku. Kali ono Singosari. Yen pancen kowe puguh, rotam temu.
Ngeplak ku ya umume Mas. Nganggo teori. Teori piye iki? Ketoke banter ning alun. Banter ning alun. Iya. Contone piye? Iya. No, lek kencang-kencang piye, Mang? Kocok ora. Lah piye? Piye? Kocok kowe. Ayo padha ae. Pitaku, iki apa? Nggo nutupi patak. Sirah. Kepala. Kayak sapa iki? Punya aku. Ya, temu adine. Barongan motor. Aduh. Nek asli ora ceblok. Antang dong, ketokno prajurit uluk-uluk. Hei, ojo lagi ya. Piye? Lah iki ngongkon kono rene kepala kowe. Lah kono lah aku dhewean kok. Ya dhewean iki prajurit ora salah. Ora salah di. Kak, sing ngene-ngene mah piye? Aku sing Jumadi, ya matamu. Ketokno lanange. Cerah kali ngene. Kelaroten kowe. Cok. Jangan ngawur. Ayo. Tidak disengaja. Piye? Iki di luar skenario iki. Dek orang dicetak lewat ek ngono. Muga ya kamu muga ngacek nang ngene. Sik, emang iki. Pas apanem? Komen tenan kok. Dhuwur, ja.
takon gere. Soal diceklet kira cepat rutok kok. Yo apa tak terang dhewe ngono. Ijol. Ya. No. Masa prajurit nganggo senjata? Prajurit kok senjata. Wah, Pak gua. Goblok. Gaya seiki udah ya sing gagal otote ketono. Iya. Kira lagi. Ya Allah. Apa? Ya Allah. Apa iki? Apa? kowe diapana, Cok? Dhuwur kita kok remet iki dhuwur. Cek ta, Pepe rasane. Rasane lembur. Mak. Ora dikecet kok kurangen lho lagi kowe iki tok. Kowe gak apa-apa, Dok. Aku gak apa-apa. Kowe gak apa-apa, Dok. Sing apa? Iya, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha kok iso joget ae malah. Kita boleh. Iki kadang tak sak. Walik. Iya. Maaf tidak salah. Sesuk ndas kecoro tenan. Tenang. Aduh, Dik. Aku iki kok kathokku iki lho. Bosok, ora usah. Pai di.
Iku lho diwangi. Kapani lho. Ayo cemplung kalian. Dene piye iki? Wis cemplung. 1 2 3. Nah, pengiwangi munggah. Munggah dudung aku, apa dudung? Warungan kok, Dek.
penak nemu ning sora aku gelem bali lamun terus aku wis mundung ning papan kene wong apa Gus sumbar koyo sampeyan bersiapang anjen sing dadi nyatane mat coba iki tak dicok iki larang ya eling-eling lan eling-eling ora ana jamak ora menungso mati sak kepelane tangan anjen bener sing andake yen kowe prajurit titise Gus Tigang Kirase oh malah ngapi sewu bak kembar yen kowe kepengin jajal marang wong Kumapel rampyo ning papan kene Ayo penak ya Kang ya. Oh iya. Anjan ya penak gamelane. Amarga yogane
Ketoprak Trisno Muda Budaya kuwi rancak-rancak kabeh masya wis sepuh. Ayo makane kuwi Kang iso nganti tekan kene. Nah, iya diancen ya bener. Aku iki bingung Kang. Aku iki bingung mergo ning ngarep kae rame. Terus ning pinggir tengen kaya rame, ning kiwa kaya rame iki janjane nek apa? Walah di mosok ya ora ngerti. Iki ngono ning kene nek ketoprak. Alah, ketoprak Trisno Muda Budaya kuwi. Ayo kuwi wis ngerti ngono kok iso dadak takon. Ayo ya takon. Ah sing mimpin kuwi sapa, Kang? Sing mimpin kuwi Bapak Ajiono Polo dalah Mbak Yuli. Alamate saka ngendi? Alamate yo gampang. Oh mergo ning nggo lift streaming kuwi ya wis ana. Alamate ning Desa Klompok, Tanjung, Kecamatan Kedung Tuban, Kabupaten Blora. Ihi atuh ya kaya nek ihi barang. Acarane ben iso nekakno ketoprak Trisno Muda Budaya kuwi piye? Kuwi yo gampang. Kuwi ning ngarep kuwi ana nomor telepone Mas Ajiono Polo lah. Nek wegah tindak ning Klompok, kae langsung ditemoni wae ana ning belakang ya, di belakang ana ning mburi kae. Ya wis, ayo Kang. Ayo ndang banjur karo Mas Ajiono Polo. Ayo. Iya ayo karo delok kebeare yo. Heeh.
apa? Tak. Apa? Peluru toy aku.
Thank you.